iki lek tuku onlinean iki dum-dum iki nang ngarep omah ya. Dino mek ngene. Tuku sumpah. Iki klambi kok. Heeh. Iya sih kelambi gaul. Tak enteni cengir-cengir kere kon bolak-balik aku. Gas. Oh, iki Ngene iki lho. ini jaketnya. Karek barange teko iki. Engko tak goakane engko karo nyapu. Karo mbok gendut Yuni, sapa jenenge? Novi, lek nyeruk awakmu ki Novi. Ngopi ngono ya besok. Kudu Uni mana Joysam ki. Ini apa? Bagene mbok Ini apa? kowe ki wakeh to Yun. Apa iki? Oh, jam tangan itu gelang. Jam tangan itu ini. Ya lek mun tuku piye? $12. Cek. Ya, gelang ya. Ya. Enggakno lek no. Astagfirullahaladzim. Lah kowe iki di Mas kawin iki. Ini gelang wis. Ya. Gelang ajaib. Wah. Weh, ngapi engko mbok gendut kone so. Tapi ya Mbak ya simpel Mbak. Oh. Tapi kok Wis meko kok dum-duman iki. Dangkrek. jam tangan Wis ngono ae. Cok oke-oke.